Jimat, dino iki iso utuk-utuk aku wisatu si barjibur ronokola. Sabun siji sengu jodah nanti aki supoyo awakku wang ini kampus tekantalan gede. Iki dino kang mirunggan istimewa. Yang dino iki aku ditimbari bentoro pauling tuan tanah kang sugih sukih melegedu. Opora jeneng pejo kemayangan. Bendoro Pauling sejat ini dudu wong liya kanggoko telung puluh tahun kepungkur deweke acep gulang gulung karo aku sakonco Nalika nalikaono uripe yo mung pas-pasan padha karo aku sakonco kabeh sopo nyana saiki tui tanah kang jembaring ambrak-hamrah perumahan toko Swalayan lan pombengsin kabeh diwe Senajan bebasan Mbau Dendo anyo Kroati, bendoro Pauling ora lali marang kancane. Ora duwe sugih banjur kaya kacang lali karo kulite. Babar pisan ora. Nyatane dina iki aku dinimbalan. Aja ngirel lulur. Mansik plataran dalem Kapaulingan, sikilku ndedeg, tanganku wel-welan. lantar bawe rombo koyo lapangan bal-balan iki tinatan suket ijo koyo babut ginelar pepek roto dempek ngungkuli sukete stadion Nowakam Nanti suwe aku mikir sandalku tak jopot topo ora nanging saat pam ing kono aweh sasmito supaya aku mabacet wai. Bekasan aku tekan Regol Binoyo Mangap. Patung boyo sagembaran mapak tekaku kaya mbageake. Ukiran Jepara ing sisik boyo katon pinrodho emas. Jenggereng wingit prabane. Nyawang patung kuwi kidhokku mengkirik kaya arep cinucup serenggolo. Manging rasa wingit sakal ilang nalika weruh bendara pauling. semringgah mappak tekaku Aku engggal nekuk boyok macu tandha kurmat kaya patrape salu meraih abdi kang tinimbalan senadyan dhisik kanco dolan messine patrau kudu jumbuh karo kahanan saiki ora ilok yen wong sudro sembali kaya aku ngatonake lakungurang tata marang wong sugi mlekgedhu kaya bendhara Pauling iki sawise sapejagong sawetara kanthi rada-rada kiku bentara pauling banjur obo marang juru masak supaya sato dahar wah jajake aku arep di dahar pucanandrawina waduh blai iki ora geno. dahar karu priayi luhur ngono ora gampang kudu nguasani table manner barang Etika mangan-mangan kang sopan miturut tatanan internasional. Wes dhewe wong cilik unggah-angkle kaya aku ramu deng blas. Mula aku age-age matur mumpung durung kebacut. Mundak malah ngisi-nisi. Nyuun aku ing pangapunten, Ndara. Kula ketah enggal mantuk awit badhe mapak anak wonten taman kanak-kanak. Sanes wekdal mawon kula nderek dahar wonten mriki. Kula namung badhe terang bab serat panyunan kula sewulan kepengker ndara. Ndara pauling eda cerutu kuba kanggo kanggo kang pungkasan. Peku kemelut nampak raiku, jarari dadaku kroso sesek. Wis suwe aku ora rokok apa maneh cerutu. jarane ora apik tumrap kasarasan. Sing sedok genah ora kuat tuku kalah ora putuh susu kanggo anak. Tekesan crutu cinecek ing asba kirukiran. Pinarung dawuh pauling kang tak antu, antu Yoh, aku wis mangerteni bab layangmu kang nembung utang dhuwit 10 juta. Nanging aku duwe tetimbangan siji ing pakiki. Kowe arep tak wenehi barang kang ajine ngungkuli duit. Waton kudu kok leluri tenan, kok kegem kenceng lan kok ugemi kanthi tetek. Atiku bunga. Meski barang kang arep diparingake iku genah barang banget aji. Matur nuwun, Peparing jeneng andika badhe kula tampi kanthi amanah. padhe kula cakaken kanthi triti ngati hati Mboten mubazir, mboten erupian. Muhung kangge mentas saking pandangke mawon, Ndoro. Ndoro Pawuling mlebu dalem. Ora suwe nuli miyos ngasto peti cilik saka kayu. Wujud pesaki rada epreh. Warnane mas sinangling, mencirit menderengi. tondo kang sinempen ing jroning barang kang aji. Petine wae warna kuning emas. Mesthi jroning nek ora emas batangan ya koin dinar. Lan sajake peti iki kang bakal kapar kabarngake marang aku. Oh, bungaku. Iki tak wenehi barang kang wis njalari aku dadi kaya ngene iki. Ning ulengku kowe kudu tansah teteg jejeg. meneng anteng jingleng marang tujuan uripmu. Aja kongsi tolah-toleh marang nasi pilihan, Sebab rejekine manungsa ngono wis diatur Kang Maha Kuwasa. Tohono sifat dengki, iri, tahwen, panas ten Sing jujur apa mesthine, yutun tansah sregep nyambut gawe. Lan ojo lali ngibatei. Nggih, atur ku cekak mergohakwe ora konsen marang dawin doro pauling pripad ku mengelirik pedi masiku yuh, kaya pirangatus yuto ku menggo haji ne dan saja i panjang harap ka parang marang aku oh, patin ku cekak yoh, tambah nono dawin doro pauling mantep tak tambah ni awak kuat dempanas, panas tompokan ugrahan iki ora aku inggal inggal nyun pamit Rodo laguku nganti arep nabrak patung munyuk ngarep melumbang Diyo -diyo inggal inggal tekan omah Selak buka isini peti emas iki Dok melepuh rumah aku jelih jeli marang bujuku Bune cepet merenio cepet Bune ya enggal to. Ambalku luweh suro. Wong kok ora peka ro kabar apik nglendhet. Iya Pakne, sabar to. Ke ono apa ngono lho saure bojoku. Iki lho iki solusi masalah dewe Kang Bundet setor rosasi. Dhisik ae dewi kapusan nganti modal entek kosis. Nganti nek ono pesenan mebel aku wis ora sanggup nandangi mergo ora ono pawitane. Lah, aku banjur matur karo bendndo Pauling nyuwun ngambil harta 10 Eh lah kok malah diparingi kang ngajine luwih gedhe carine ngon mung ku sabar ngecake bune iki luwu jude mesri ikisine em Mas picis ja Bruno nek ora Mas bataan yo mesti koin dinar Wah bisa kanggo pawwitan nyambut gawe bune tenang pak Hal ibu juga si nubruk aku ambung pipine iki wotenen sing sing ojo ngiri lho lur wis gek dibuka pakne ojo kuworas rontok aki-aki peti tak buka alon-alon biyak katon isine cetha we wela sawijining buku karyane motivator kondang kemasan hardcover cover kanthi judul Seribu satu cara menjadi orang kaya. Bluk. Sakal bujuku semaput. Aku dewi mung bison jengger karungu. Sa ember. Nasib.